ampun. Delok gembri. Selamat yang sedang bersanta pria. Nanti jangan lihat saya ya timbangan ini seragam. Kakolu. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Kata aku saka karo gandung. Atlandiku warisan mbah kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Ayo mas, kosong aku ingkang nyembunyi gedung. Zaman dhisik kurang usum sabun dibangun. Andek aku mung cukup andek sarung. Jalanku motor cilik saka lempung. Wis tentu bareng rekasane saiki wis tentu baris rekasane saiki wis yo goyang lagi ya mriki ya tanggal 15 Padang Jinjang bulane bundur sesuk bareng wis gede aku dikudang dadi dokter Sing ngutang sing mbok tanggal 15 Padang Jinjang bulane bundur sesek. bareng wis gede aku disontek Pak Dokter. Gata caraka, gata sawala, iki cerita jaman semono. Padha jayana, moga potongo, iki cerita sapa wong tuwa. Goyang lagi abang. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karo gandung. Atlandiku warisan mbah kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Kosokan waktu ngekali nyemplungin gedung. Zaman dhisik kurang usum sabun dibangun. andek aku mung cukup andek sarung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Wis holotes kentu baris rekasane saiki wis holotes kentu baris kekere kek mbak dan wis yo terima kasih kalau modon yo tanggal 15 Padang Jinjang bulane bundes aku yang gede
Rama Kadya Jayana iki cerita Satana Dewa Hana Caraka Jaka Sahala Maka Patana Kadya Jayana Tanggung jawab no. Tanggung jawab. Dijak joget terus sampai melorot kabeh. Sampeyan gak tanggung jawab. Lah ya aku kadung ngene lho. Wis kadung ngene lah kok mudhuk dhewe. Lah ya piye-piye kuwi? Mudhuk gak pamitan. Apa? Kurang jeruk. Gak aku. Ayo ayo Mas ditarik bareng-bareng New Saridut. Oke. Were. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Hawi mau Malaya. Ya. Tak pernah hancur hati otaknya bersepai. Hawi mau Malaya. Ya. Wih gue bebek kae. Yo. Ayo berdiri. Nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem lan guyunu waranggono atiku tansah eling aku ranjimu. Masa kenangan aku ngerti aku pasti aku dijodohmu pancen rasa kari rasa kudu ilang jangan merita Goyang Mas. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem moyo. Wuyungku ngelayung lembara ing awak tanpa bisa nandingan Asik. bisa nyawa brebes ini ono pipi apa tresno iku pancen ra kudu duwe. Aku panas bersuka Tresno iki bakal jadi cerita Tresno marang tonggo Goyang lagi. Raka rasa wis rindu Aku ora ketemu Kadita atiku Krungu suaramu Iki. Bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem moyo. Siapa Tresno Aku
bosku. Wong kene lek ngawur tibakno 50. Dek kene iki gak ono duit cilik lho tibakno. Kene iya. Nek kiramu. Heh? Kiramu. 2000 suwek pisan. Aduh,